Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bertemu lagi di channel kami Jagat Kebumen, di mana kita berada di Desa Mirit, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen. Kita akan mengunjungi makam Waliullah Mbah Lancing, di mana kita di sini di area parkiran. Parkiran. Jika makam beliau dikunjungi banyak pengunjung, di sini adalah parkiran, terutama untuk parkiran roda 4. Kurang lebih untuk makam berjarak 300 meter dari area parkir sini. Kebetulan kami ke sini di musim hujan, alhamdulillah kami berangkat dengan posisi dihujani. Semoga hujan ini membawa berkah untuk kita semua. Allahumma amin. Amin, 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 amin. Ya, mungkin itu aja dari kami. Nantikan penelusuran kami di makam Mbah Lancing. Tetap di Jagat Kebumen. Ya, saudaraku, sekarang kami tim Jagat Kebumen berada di salah satu rumah tokoh masyarakat yang tepatnya di belakang SMP 2 Negeri Mirit. Kami akan mengungkap sejarah beliau Mbah Lancing dari tokoh masyarakat dengan siapa nih, Mbah? Oh, dengan Pak Kiai Muhibin. Ya, bagaimana nanti ceritanya? Tetap ikuti kami. Assalamualaikum, Pak Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kami dari tim Jagat Kabumian ingin mengetahui jejak beliau Mbah Lancing. Kalau sepengetahuan Mbah Kiai, Mbah Lancing itu kenapa kok disebut Mbah Lancing dan nama aslinya itu siapa? Itu Mbah Lancing itu, namanya Mbah Lancing itu dulu nggak nate sarungan toh, loncang-lancing iki ditangkep niku namanya Mbah Lancing. Mbah Lancing bapake bin Keti Wijoyo. Keti Wijoyo. Nggih, bapak. Jadi nama orang tua Mbah Lancing itu Keti Wijoyo. Keti Wijoyo. Nggih. Berarti intinipun Mbah Lancing niku saking agemane piyambakipun nggih. Sing namung diikat ngoten lancang-lancing dados Mbah Lancing. Dadi niku mboten kersa tazawuj atau mboten rabi ngoten. Oh. Mboten kagungan garwa. Oh, tidak punya istri sampai meninggal beliau dengan posisi jaka nggih. Niku sing rame teng wulan napa, Mbah? Wah, Wah, niki kendaraan wis saking wah kupik banget. Saking kane saking penuhe nggih. Nek wulan sura rame napa mboten, Mbah? Nggih, rame tapi mboten patosan mboten kados sasi ruwah. Sing rame sanget niku teng bulan ruwah nggih. Ruwah niku bulan sebelum Ramadan nggih. Menjelang puasa. Menjelang puasa. Pemirsa, saudaraku semua dimanapun Anda berada, tapi tadi dijelaskan oleh Mbah Kiai bulan yang paling ramai dikunjungi makam Mbah Lancing itu bulan ruwah atau bulan menjelang puasa Ramadan. Sebetulnya hari-hari biasa pun juga banyak pengunjung ya, Mbak. Terus itu, Mbak, terkait mitos-mitos masyarakat khususnya makam beliau Mbah Lancing itu ada mitos apa aja, Mbak? Kepercayaan masyarakat terkait ya mungkin karomah beliau itu apa, terus kata salah setunggalnya nopo niku Mbak Kiai karomahe Mbah Lancing? Nyuwun napa sami sowan teng Mbah Lancing. Cita-citane napa ngoten. Alhamdulillah insyaallah niku kelaksana ijabah. Berarti apapun bentuk hajatnya insyaallah ijabah insyaallah. Dan presiden iki dulu diziarah teng mriki. Presiden sinten? Saderenge niki SBY. SBY. Oh, SBY nate wonten mriki. Keluarga teng mriki wonten. Oh, keluarga Pak SBY teng mriki wonten. Saudaraku tadi dijelaskan oleh beliau Mbah Kiai, bahkan salah satu pengunjung makam Mbah Lancing itu Bapak mantan presiden itu Susilo Bambang Yudhoyono. Ya, betul ya. Nggih. Bahkan kerabat atau keluarga beliau itu ada yang di daerah sini. Dimakamkan di sini atau daerah sini? Dimakamkan di sini. Oh, dimakamkan di dekat Mbah Lancing ya. Di sebelah pun. Keturunan dari ini Depok ibu di sana. Oh. Pak Sujat, mantan Pak Sujat. Mantan Kades. Oh. Terus terkait cerita Mbah Lancing sendiri dari turun temurun ya, Mbah. Biasanya kan ada cerita dari mbah-mbah nenek moyang. Paling enggak sedikit cerita terkait kesaktian beliau atau apa karomah beliau enten mboten? Kepripun ceriose? Mbah Lancing iku teng Mekah. Teng Mekah. Nggih, teng Mekah nggih belakang Mekah. Kae njaluk gendong Mbah Lancing ngerti iki dina teng lapak. Ceritane enten iki. Teng latare sing nyuwun gendong niku. Nggih. Niku teng Mekah. Jujukan nggih. Saking Mekah. Nggih. Gendong kae njaluk gendong sing jubah ijo, padahal jubah ijo itu Mbah Lancing. Wonten cerita. Ngertos-ngertos niku pun teng latare nggih. Lah sing nyuwunan sing Jawa-Jawa niku ya wonten Wangsa Jaya sing kene Mbah Lancing. Oh, nggih. Nggih. Menika kebanyakan karena wong anu Jawa nggih wonten sing Jawa. Menawa apa-apa dibon. Ora Mbah Lancing kene nggih wonten tapi di basa mereka Kuasa. Iku Wangsa Jaya. Wangsa Jaya. Wana Yuda Kanthong, Wana Yuda Kanthong dan Wana Yuda Kalis. Kabeh wong pitu niku Wana Yuda, Wana Yuda. Niku kula derek apa. Niku kula anggere ben kan panggilan niku nggih ngene niku. Wana Yuda 1 sampai 7. Ya, saudaraku, tadi disampaikan oleh Mbah Kiai salah satu karomah Mbah Lancing itu konon ceritanya ada jamaah haji di Mekah nih Mbah. Ketika pulang itu minta gendong sama Mbah Lancing. Nah, intinya disuruh minta gendong yang berjubah hijau. Yang jelas yang berjubah hijau itu Mbah Lancing ternyata. Tahu-tahu ketika minta digendong itu sudah sampai depan rumah ya. Padahal itu caranya kentekan sangu. Oh, ketika sangunya sudah habis minta gendong sama Mbah Lancing. Tahu-tahu sudah di depan rumah. Luar biasa. Niku nyuwun sewu Mbah, nek teng makame Mbah Lancing setiap tahun enten khole napa enten adat sing kepripun? Napa nggih? Ruwah tanggal paling 20 minggah. Dintene dinten Minggu. Dinten Minggu nggih. Setiap tanggal 20 ke atas ruwah di hari Minggu ya. Niku pas khole Mbah Lancing niku nggih. Nggih. Mboten Mbah Lancing, Mbah Wana Yuda Kanthong, Mbah Yuda Alus sedaya lah nggih. Semua yang dimakamkan di situ nggih. Tapi niku enten adat napa mboten Mbah? Maksudnya menawi ajeng kagungan hajat, baik niku nikah napa sunatan niku kedah sowan mriku napa mboten Mbah? Mboten mesti. Tergantung tiyangnya lah nggih. Ini kebanyakan itu kan kebanyakan apa sih? Mesti mereka. Lah itu Mbak, kami lihat di makam beliau itu kan banyak bertumpuk jarit nggih. Jarit nggih. Lah itu sinep niku namanya. Sinep nggih, sinep. Niku sing damel niku nek pun tiyang pun mboten nek pun mboten leget. Mboten leget niku pun mantun. Lah niku kene damel niku nek tesih mboten purun. Mesti ilang kabur ngoten niku. Niku sing damel niku sing wis suci. Oh, sing damel barikan niku. Berarti niku damelan ki Mbak nggih. Nggih, wonten sing damel niku barang tak kula mboten. Mboten riyen niki iso damel. Oh, Mbah kula niku Mbah. Berarti yang bikin batikan jarit yang ditumpuk di makam beliau itu ketika yang bikin sudah tidak haid ya. Berarti kondisi pun sepuh ya Mbak. Dan ketika yang bikin itu masih head tidak diterima lagi, hilang, kabur. Lah biasanya itu yang punya hajat atau ketika hajat itu sudah terpenuhi Mbak. Biasanya nggak ada ngajeng terhajat itu pados engko singgah, mangken sinten sing anu kalian langsung kali kunci wetan itu. Kula padosaken jilid. Mangken to nggih. Mangken regine pinten kanggo mangken terus ditutupaken mriku ten kuncine ngoten niku. Jadi ketika mau ziarah minta ke juru kunci ya. Namanya sinep ya. Kalau yang kita kenal itu kan selendang ya, selendang. Ya kalau ini generasi muda-muda belum tahu namanya sinep itu. Kapan ya hajat apa bapak punten mantun mriku mawon kantun kula pendhekaken sinep. Di antarane kali tahun iki niku ajeng digugah pesareane nggih Jakarta. Menika mugi napa bare. Lah niku terus diam kali wong iki nelpon kali sing wong sing rasa sing kuat ngoten. Nelpon niku lan kok ditempeling setan tak. Niku ajeng buka niku lha malang-malang napa. Mboten haram, mboten napa wong minggu koten. Iki wonten sing anu saking mriku padane ana kang dibrai nggone sarane Mbah Lancing tak upahi dhuwit semene. Niku kaya teng Jakarta. Jadi wonten sing mboten remen. Mboten remen. Yo ngoten mriku rame. Riyen dikane peker. Berarti niku sempet geger nggih, Mbah. Dan niku sing badhe bongkar niku napa Wuli wangsit napa pripun? Nggih, napa enten keturun napa pripun? Mboten, niku pun saking mriku sane sing semitan Nggih, niku. Orang luar lah. Nggih, lah. Bukan dari keturunan juga. Bukan. Kaya wong sengit ya kan. Wonten anu padane arep dibubrah kok Pak Niku ya saged mawon. Niku nyuwun sewu Pak Kiai, nek kain sinem niku damele dibatik napa kepripun? Batik. Dibatik nggih, ngagem tangan. Nggih. Dadi mboten saged tumbas teng pundi, kedah damel kiyambek nggih. Wonten sing damel. Pesene kedah teng juru kunci. Juru kunci. Lah niku sing damel sinep namine napa, Mbah? Sing ngambil Sing damel sinep, sing batik sinep. Nggih, iki tiyang niku Pak sing pun tiyang sing wis anu lah. Nggih. Sing ora berhalangan. Nggih. Tapi lansia. Ya mereka pokoknya nggih kaya niku damel. Aku seneng ganti mbon ninggal, wong sing ganti. Mbah Lancing. Nek kejadian ganjil atau janggal ketika seseorang itu niatnya kurang baik, kirang sae, teng makame Mbah Lancing enten mboten, Mbah? Ceritane. Ceritane nggih paling dibuang apa. Oh. Oh, kontal enten. Dilempar nggih. Nggih. Nate kejadian Wonten berarti. kejadian. Jadi ketika minta hajat yang tidak baik itu istilahnya ditolak malah. Pernah ada kejadian itu dilempar. Oh. Niku kan sing makame Mbah Lancing sing enten jarite nggih, Mbah. Niku nek sing sebelah makame sinten? Yo gak anu famili-famili. Oh. Saling gitu. Caranya tasi sedulur lah nggih. Keluargane. Masih kerabat. Merin Mbah Lancing anu seriose kiai napa pribadi? Intine niku siar agama lah nggih. Mbah Lancing iki kesalahan mboten wis tunggal. Teng Wijo wonten apa gara wonten. Kula krungu kirang Nggih sami namine. Duka ngriki nggih sing asli duka mriki duka pundi ngoten. Mungkin terkadang teng iki ning klambine saged, teng Jogja teng nganune saged ngoten niku. Saudaraku, demikian percakapan kami dari tim Jagat Kabumian dengan sesepuh tokoh di desa ini, di desa Mirit. Beliau Mbah Kiai Muhyiddin ya Mbah. Tadi diceritakan panjang lebar. Dari kami cukup sekian dari tim Jagat Kabumian. Kurang lebihnya mohon maaf yang setulus-tulusnya. Dapat kita petik pelajaran saudaraku dari leluhur kita. Banyak sekali cerita-cerita di dalam mengarungi kehidupan. Ketika kita melakukan hal-hal kecil sekalipun, sebaiknya kita lakukan dengan cara yang luar biasa agar nanti dapat menghasilkan sesuatu yang luar biasa. Terima kasih. Ya, saudaraku jangan lupa dukung kami di channel Jagat Kabumian, like, komen, share, dan subscribe jika yang belum subscribe. Ya, cukup sekian dari kami penelusuran atau perjalanan di makam Mbah Lancing. Ikuti perjalanan kami selanjutnya di makam-makam di arah Kebumen khususnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di Jagat Kabumian.